Yo opo dari ini sih Doni katanya merene. Ayo jam. Heh, Sun. Halo, jam. Yo opo kan aku jari ini katanya merene. Hi, wingi aku tak jani katanya merono. Orang sih deh. Dan nyapa? Ane sepeda aku meledak so. Hei, tupas tak masak nasi kita jaran. Gua aku. Sorry, tapi alhamdulillah untung ono sing bantu aku. Paling iki ono jodohku paling ya. Tapi aku krungu dek niki ya, daerah yang mamu kono ae ya. Jan arek kuwateng kon ge. Jem, jan aku rasane seneng iki iso turu. Ngono. Wah, aku arek cah kene kabeh sak bludak iki kene iki kok ngerti kabeh lanangan cah kene aku ya. Ngene-ngene elek-elek ngene kan aku bunga desa to. Aduh, jem, tolong calokno aku pokoknya. Oh, tenang lek kuwi. Lah kaya ngopo ciri-cirine? Arek yo, gede dhuwur, anting-antingan sebelah. Ya. Yeah. Rambut iki iso cemplilit ngono kuwi rasane. Nggih kala bi abang to? Celanane biru to? Gede dhuwur to? Ndak ngerti kon. Kae ngono bojoku ndeng.